Amr bin As. Dan iku nalikane mati kapundhut nangis piyambake nek aku wafat dikubur aja tinggal. Pi diwacana surat maca napa kanggo ngancani nalikane dipun tangkleti kalih malaikat. Kitabu Iyadatil Maridi. Kitab tilik wong loro. Nek cara tenggene ini besuk. Besuk tenggene tiyang ingkang dirawat sedang sakit. Babu Iyadatil Maridi. Bab tilik wong loro. Wa tasyyi'il mayyiti lan nganter mayit diantar sampai tenggene makbarah. Wassalati lan nyolati alaihi ing atasi al mayit wa huduri tafnihi lan menghadiri ngubur tenggone mayit. Wal mukfi lan kandel inda qabrihi ing dalem sandinge kubure al mayit ba'da tafnihi ing dalem sawise ngubur al mayit. Kita sempetan langsung ditinggal, ya, tapi di terutama keluarga nih, kandel beberapa saat setelah dipun kubur, terus pesene Amr bin al-As tenggene putrane Abdullah bin Amr bin al-As pesen karo putrane, gua aku nikmati. Aku dikancani ngendikane sinten Amr bin al-As tenggene putrane Abdullah bin Amr bin al-As dikancani kira-kira kadar aku ditakoni malaikat. Jadi sekelas Amr bin al-As sahabate Kanjeng Nabi niku nalikane dikubur niku njaluk dikancani kali putrane. Ya kok kadar pokoknya kira-kira malaikat takon jawabi niku Amr bin al-As. Amr bin al-As niku kuburane teng Mesir. Masjidnya jenenge Masjid Amr bin al-As. Masjid katanya teng Mesir niku kuburane teng tosnya temu di kuburane iki. Tapi masjidnya jenenge Masjid Amr bin al-As karena yang pertama kali membuka kota Mesir niku Amr bin al-As. Terus begitu masuk ke Mesir niku wonten masjid gedhe didamel masjid teng jejere gereja. Karena Mesir niku kan asale negara Kristen. Kristen Ortodok. Begitu dimasuki Islam terus jejere niku digawe masjid ya gedhe padha. Jadi gereja gedhe jejere niku masjid napa gedhe. Amr bin al-As. Dan iku nalikane mati kapundhut badhe kapundhut nangis piyambake. Terus pesen kali diantara pesen anu kali putrane niku, nek aku wafat dikubur aja tinggal. Tapi diwacana surat maca napa kanggo ngancani nalikane dipun tangkleti kali malaikat. Anil Barok bin Azib radhiyallahu anhu maqala yang ngendika sapa Al Barok bin Azib amara perintah na ing kita sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi iyadatil maridi kelawan tilik wong loro. Kanjeng Nabi nggih sami nggih nek ana sahabate gerah nggih ditiliki nyang Nabi. No, sinten jenenge niku Sa'ad bin Abi Waqqas ya, sing lara tenggene Mekah niku nalikane ngibadah
berangkat kali Kanjeng Nabi marang tengen Mekah ngibadah, tiambake sakit sampai panas ditiliki dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wattiba'il janazati, lan mengikuti jenazah, diantar ke kuburan dipun ikuti. Ngendikane ulama-ulama, tilik wong loro niku hukume pripun? Ya sunnah muakkadah. Sebagian ngendikane wajib. Pramila lajeng kata ingkang damel hukum, maksudnya pendapat menika niku tengah-tengah. Niku fardu kifayah. Aja sampai ana wong loro, ora ana tangga-tanggane, ora ana koncone sing boten niliki. Aja sampai kudu ana sing niliki, walaupun siji loro pokoke perwakilan kedah wonten sing niliki. Ana sebagian ulama lajeng kelanten ana sing ngomong sunat, ana sing ngomong wajib. Lajeng ngendikane fardu napa kifayah. Dadi kudu ana sing niliki. Wattiba'il janazati niki sami. Kedah wonten ingkang mengantarkan ke kuburan. Wa tasmitil 'atisi. Tasmitil 'atis. Dongaaken wong sing wahing. Niki fardhu kifayah. Nek ana sing alhamdulillah, ana sing dongakno yarhamukallah. Wa ibrari al-muqsimi, lan ngapiki wong sing sumpah. Ngapiki wong sing sumpah. Maksudnya nek ana wong sumpah, mboten kok sumpah terhadap perilakunya sendiri, tapi perilakune disandarno wong liya. Niku sing wong liya niki sebaiknya ngormati tiang menika. Mergi nek mboten nggih mungkin iso-iso dekne bayar kafarah. Terus ya menghormati Gusti Allah barang wis kadung atas nama Gusti Allah. Ana wong sumpah demi Allah kowe kudu teko omahku ngono misale. Lah wong sumpah kok nyandarno pekerjaane wong liya. Biasanya kan nek sumpah ini kan awake dhewe. Sumpah pokoknya demi Allah ngono gampangane itu. Arab umroh apa arep kaji niku mboten, sumpahe niku nenggone wong liya, aku kadung masak demi Allah kowe kudu teko. Dadi ya nek dene ora teko ya dene kudu bayar kafarah wong. Kadung sumpah dadi sing disumpahi ya teko aja mesakno. Ayo ngendikane ulama ya tetep ora wajib. Cara sing salah niku ya sing salah sing sumpah. Wong sumpah kok. Lah sampeyan wong edo disumpahi demi Allah kowe kudu kawin karo aku ya repot bener. Lah nek wajib Pak anggar wong lanang gregeten lah. Wong edo disumpahi kabeh. Dadi nek kadung sumpah niku. Ngene buku-buku fikih kita juga niku nek sing disumpahi mboten nglakoni niat sumpah, mboten niat sekedar njaluk nggih. Kula nyuwun saestu billahi gitu. Nek nyuwun saestu ngoten hanya sekedar syafaat mboten wajib, tapi nek sumpah kados niku wau niat panjenengan sumpah nggih. Nek sing disumpahi ini mboten sia sing nglakoni nggih, wajib bayar napa? Kafarah. Lah tapi sing disumpahi niku ya saiso-isone ya. Nah iso nglakoni iso iki nggih dilakoni. Tiyang iki kadang-kadang sumpah ngono iku. Wis kadung tak masakno. Kadung tak masakno. Wa ibraril muqsimi. Wa nasril mazlumi. Lan nulungi wong kang den zalimi. Ya hukume ya wajib lan iki. Kudu ana sing orang yang dizalimi kudu ana sing nulungi.
Ini ke pekerjaan apa? Tiang kathah, ya, terutama napa ngoten niku jenenge pengacara-pengacara ngerti ana wong dizalimi, penguasa, orang yang punya kekuasaan, orang punya apa ini. Jangan sampai di negara ini ada orang yang dizalimi tapi mboten wonten ingkang napa mbantu. Nggih, kedaya mboten mbantu wa nasri al-mazlumi. Dilek wong lara nggih nek kita maos kitab Shahihil Bukhari niku bape mawon pun dudono wajib babu wujubi iyadatil maridi. Judule Imam Bukhari ini lho, babu wujubi iyadatil maridi. Tapi wajibe mboten kok orang per orang, tapi perwakilan, nggih, perwakilan. Jadi nek wis ana sing teko, wis ana sing besuk ya berarti wis ngeten. Wa ijabati da'i, nyembadani wong sing ngundang. Ngundang. Ngundang napa? Sing terkenal ya walimatul urus niku, sing ngendikane ulama niku hukume wajib. Pesta pernikahan diundang hukume piye? Selama tidak ada uzur ya wajib. Nah, sing liyane nek undangan mboten undangan walimatul urus, kathah ingkang ngendika namung sunat, ing mboten wajib. Sebagian ngendikane wajib, tapi nggih nek mboten wonten uzur, nggih nek mboten wonten. Termasuk uzur ngendikane ulama, niku nek sampean ngomong karo wonge nyun sewu nggih, kula mboten hadir mboten napa-napa, wonge kok iya berarti wis uzur jenenge. Dadi rada penak. Termasuk uzur ngendikane sebagian ulama nek berat. Nah ya wong Blitung wae nang diundang nang Jakarta bingungi wong. Undangan pernikahan teng pundi? Jakarta lah ya lah ya numpak bis. Engko nek nang kono ya gak ndek kenalan kok ya nginepe nang ndi. Nek sing ngeten-ngeten iki ana rasa berate secara umum orang memandang itu berat. Ngendikane bapak kula lha yo nikahan Amerika kok ngundang Indonesia iki habis terus entuk ana tiket sapa. Ngeten iki jenenge uzur, nggih jenenge napa? Uzur. Dadi ora kok terus kuwabeh ditekani wadu-wadu. Nek ketoke secara umum berat, secara fisik berat, secara napa jenenge biaya juga berat. Niki bagian sangka uzur tidak harus mendatangi. Wayah-wayah ngeten iki nggih, wayah napa niki jenenge besar, masyaallah tumpuk-tumpukan. Undangan sedina ping 3 barang nek wayah ngene iki. Wa ifsha'is salami. Lan nyebaraken assalam. Muttafaqun alaihi. Ini menurut sebagian ulama malah ora terima pesta pernikahan sing wajib nggih diundang tanggane dahar napa nggih hukume napa wajib nekani. Nekani undangane lho nggih mboten mangane, kadang nek mangane ora wajib tapi nekani undangane tok kono wis anggar ngobrol-ngobrol nggih. Tapi menurut banyak ulama sak liyane walimatul urus hukume namung sunnah. Muttafaqun alaihi. Hadis muttafaq alaihi. Saleh riyan nggih wonten ngoten niku. Pamane Kanjeng Nabi Al-Abbas. Pamane Kanjeng Nabi Abbas niku diundang karo wong. Lah Abbas niku nek wayah haji niku penggaweane niku nyirami, mboten nyirami, paring-paring umbi tenggene tiang-tiang ingkang ibadah, sikoyah. Zaman riyen niku kan mboten wonten kados sakniki sing teng pundi-pundi wonten banyu teng Mekah, teng pundi-pundi wonten banyu riyen masyaallah. Haji niku diantara berate niku nek pun teng Arafah teng Mina golek banyu niku kangelan. Lah niku wonten jenenge sikoyah. Lah nalikane Abbas niku ngideri banyu ngeten iki entuk undangan, kandakno aku gak iso, aku lagi sibuk napa?
nyirami niki. Terus tinggal dalil-dalil dening ulama, undangan-undangan niku nek panjen sibuk modele kaya ngeten niki nggih dianggap uzur untuk tidak datang. Guru ya, wayahe masuk sekolah ndak untuk undangan napa jenenge pernikahan undang napa. Nah niku nek ditekani kabeh ya ora sida mulang. Niki nggih bagian sangka uzur nggih. Muttafaqun alaihi.